Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi tafarrada bi baqaihi wa hayatihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin abdihi wa rasulihi wa ala alihi wa ashabihi amma ba'd. Hadaratil kurama wal fudala, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh, bini sepuh, langkung-langkung, sesepuh IPHI, Kecamatan Gembong. Nggih. Langkung-langkung Mbah Yai lali aja nggih. Lah nggih temu terus kok lali. Malah nggih, sampun kula nembeleh. Wajahe teringat. Yang penting wajah ingat, jangan menyusul. Alhamdulillah ibu-ibu, bapak-bapak, derek kula sedaya, jabat pemerintah, sepuh, bini sepuh, sepuh lembaga tokoh masyarakat desa, bapak kepala desa seberangkatipun, panitia penyelenggara, kang kawula dherekaken, sepindah kula syukur ngarsa dalem Allah Ta'ala, iku mumpun diongkok, dalane ora iso diongkok. Tapi dugi nggih, tekane kok rada sore ya dicekakno wonten mawon. Niru Kanjeng Nabi, napa namane niki khol? Ya khol iku ra diambil nasihat Mbah Aminuddin kapundhut berarti awake dhewe besok nggih kapundhut. Gelem teh ora gelem meneng. Ana corona teh koronel. Wong haji-haji dak udan ya yakin ya Mbah Sofwan. Wis tau kepethuk Kanjeng Nabi kok. Lah ngoten nggih. Karek ayeme. Lah kal niku kejaba niku ambil nasihat yo ngalap barokah lah Mbah Kiai Aminuddin. Leres. Niku tambah cetha, tambah cetha. Nak biyen ndak pantes ah. Ganjaran niku ndak tekan ta ora. Saiki mboten usah dijawab mergo wis do kulino online. Ibu-ibu kulino belanja online. Nggih awake dhewe nggih pun bakda peringatan rejepan Kanjeng Nabi nampa salat 50 niku ngakantun gangsal niku sing usul nabi sing jane tasih ten alam donya napa pun wafat kabare. Nah, sing usulna iku Nabi Musa napa presiden PBB. Dan ra Nabi Musa lah. Nabi Musa ra sampun wafat ngrumingi ini Kanjeng Nabi lah. Nyata nih kepanggil sing usul Nabi Musa. Nah ana wong ora percaya dungane Mbah Wan dikirimno ya aja melok salat ping 5 kudune ping 50 ora kok berabi wong komat terus ya nggih napa mboten kok nek mboten ya dibantah kula ngomongen iki sawah kena ae mergo ditunggoni kiai. Ya nak kula keliru kok kiai ini kendel orang ngeliling no mongko sing dosa kiai ini sing cemplung non roko kiai ini sing wani cemplung non roko kiai sinten muni angka jawab non petugasnya Gusti Allah sinten sing jogon roko malaikat malaikat kalau Mbah Wan pinter putih non mongko disepakati pinter buatin wong wedok mamang kok. Bentar budi bu, kiai kali malaikat. Kiai. Wong wedok ketahe mama. Ame muni pinter malaikat. Kono kon golek bojo malaikat kono. Lha ngoten lho ya. Simpulane. Buktine kira-kira malaikat kula tangkruti ngeten ndak ngertos. Dalile nggih ya ana yene masa kula dalil. Kula nak maos Quran nuwun sewu Mbah Imam Sofwan, kula niku ngalah barokah. Wa il qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sak teruse ngoten mawon bawan nggih. Ngono arek kesuwen. Kula niku nggih niru kiai, kiai niru Kanjeng Nabi berarti kula niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adalah wong sing paham wong. Paham nggih? Kanjeng Nabi wong sing paham. Ana wong kok ora paham wong berarti ora ora wong.
Wis suwi mau ngenteni wis suwi kok pidatone suwi berarti aku ora wong. Supaya wong pidato aja suwe. Suwe. Wong-wong ngadepi wong kok galak. Angger wong di neraka-nerakano kabeh. Kok ora mikir lah besok widodari kon lah apa? Napa kon jaga kabeh? Ayat sing kula waca terus wau, malaikat terus Nabi Adam diwarai macam-macam malaikat mboten ngertos. Kira-kira malaikat kula bedhe imah ya, ngertos mboten? Nang jenengan. Napa niki? Kok mineral tutup. Malaikat berarti niki. Mbak Bisri riyen Nabi dhatu ora ngerti. Wong kok sakmene akeh iku wong kabeh apa campur malaikat? Mbah Allah Taala nak nyebut biizni niku sirullah. Sirullah niku sirullah. Ramu Jawa ra ngoten nek malaikate Gusti Allah Taala. Lah niki kan ana kursi kosong niku nggih nyediani sinten? Nek ora nggo nyediati malaikat. Niku lho kosong-kosong. Nun. Mboten nganggur ngono kok. Ya nggih wong dinggoni malaikat yo minggir. Hati-hati sing rokok lho kene. Ngawas ngenten iki ditunggoni malaikat. Ora ngantek nyelomot suwiwine. Malaikat sing awal Kanjeng Nabi malaikat sinten Bu? Menengae ya wis. Malaikat Jibril. Malaikat Jibril komandan malaikat. Suwiwine jagat wetan kulon. Ngawal Kanjeng Nabi mawon mboten wani nyaket. Leres nggih? Nggih. Wis kandhon cedhak. Wonten sifat keagungan Allah mundur. Kanjeng Nabi maju selangkah, mboten wani. Malah jethethek mimpes padha kalau manuk emprit. Masyaallah, iki ngertos manuk emprit nggih, ngertos mimpes nggih. Nak mboten ngertos mimpes ndelok wong Daud esuk-esuk wayahe atis. Grayangi kok ora mimpes. Ya Allah nggih, niku malaikat. Berarti derajate Kanjeng Nabi luar biasa. Ewa semanten dirembuki Nabi Musa kok kersa. Upama Kanjeng Nabi makang ora kaya cilian nek mah aku 50 lah umatku pripun geblak mboten lah iso kantun gangsal Kanjeng Nabi munggah mudun ping 9 mergo nyuwun kurti kantun gangsal upama diterusno telas salat niku enak telas napa tesih gangsal kok enak telas ae sampe kajijing ngene guyon nggih. Kula wis senenge guyon dirasani wong, tapi kula disendenan syarat. Kula dirasani wong nak ning gembong biyen tapi iki bocah kok guyon nae. Ora tau serius. Iki bocah guyon pantes. Nah wis ndek bojo serius. Kumpul bojo ora serius mleset aku. Eh malah lagi. Nggih, Ibu. Bu. Ngeten iki ten Mekah enten kumpulan ngene mboten? Mboten nek. Berarti istimewa gembong le. Gem niku maknane gembira. Bong niku bongo. Enten seneng sing bongo, enten seneng sing ora bongo. Leres. Seneng ning warung mergo bakule ayu seneng tapi duwe entek. Upama. Ya Allah nggih, pramila niki khol ya kemutan, mati niku diindani nggih mboten. Biyen niku sikirane penak-penak. Ora nyanyian kok saiki. Saiki sikiran pun do ilang apa? Biyen ndak Mbak Bisri saiki aku mikul sampe saiki wis dikeki mobil jenazah. Lagune ilang karepe dhewe. Wong modho ora ngetutno wong wis numpak mobil. Mobil tuwit-tuwit bubar. Sing ngetutno kare anake loro mbuh pira. Akeh perjalanan bane gembot. Didongkrak mayite jempal. Ayo, enak biyen apa enak saya? Biyen niku enak la ilaha illallah. Pramila biyen penyakit ora kados sakniki. Mobil jenazah mok cuwit-cuwit malah. Ngono ae do kakok dalil. Niku mun mboten wayahe takok dalil bangsa ngoten niku nggih. Nggih. Sebar sandri kuburan teko ganjarane ta ora mumpun wis telat. Ora ora maju-maju awake dhewe. Leres, nggih. Niki ku wis dijawabi cah cilik-cilik. Kaya kula ra cilik lah. Nun, ngiring jenazah la ilaha illallah ditakokno dalile kok kani ngoyo temen. Lah sing ngoceh kok ora ditakokno dalile. Nun,
ngetutno jenazah iki ora ana sing cerita pari nggih, ana sing cerita bal-balan nggih. Sing ditakokno kok sing maca la ilaha illallah. Lho, ra nemen eh. La ilaha illallah iku diwaos panjang sareng natalil niku ngebrukno dosa sekawane. Enten wong sedina dosa sekawane. Nyawang wong wedok semene iki, niki pinten dosa niki? Upama dosa, iku ora pati dosa wong kula jarake adoh. Wis dibendung karo wong lanang-lanang. Ora ngoten nek. Nek pemale nanggo kacamata malah ora dosa wong kadangan kaca. Ternyawang wong tua-tua ini ora pati menarik. Upama Kulinal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Tek suarane. Wis prai rong taun kok dimulai neh Mbah Wan ngono-ngono ae. Rasane prai rong taun lek. Ana pandemi. Sing pandemi sing donga kiyaine, sing ora kiai malah njaluk istiqomah corona. Muga-muga corona istiqomah. Mergo kula nampa ndok beras. Wong wong masyaallah ge untunge ten Indok ja iki umroh jare ndek nyono berangkat umroh Mbak ngono di karantina kula dijak mangkat moh mbok bayari yo moh kula dipatokan kok agama niki gampil nak angel mboten ajarane Kanjeng Nabi ngene iki lak yo salah dhewe lah dikek ngombe aku yo ora jauh ngene telat dilulu Mbak dikek botol gedhi apa ora ana dligen sisan galot. Nanti ngombe kalau anak jajannya itu tidak model gembong tuh. Nah tak ngombe, blendingin. Buat kenapa-napa. Seneng, harus kaji kabeh. Kaji ku sini seneng tak. Non, membenjang kiamat itu kabang, tidak mau bergerak. Malaikat kenapa? Gusti kok ora gelem bergerak, kabeh. Aku gelem bergerak, nak sing tahu tawab nek nggonku wis do kumpul kabeh. Alhamdulillah. Seneng ya karek nyanyi datang kirana haji telah tiba lagi menunaikan ibadah panggilan Baitullah. Riyen kula nyanyi-nyanyi kok berangkat donga niku istimewa mare kadang-kadang dora dingajekno kali kiyaine karepe ku nak donga langsung njaluk diwujudno saiki lho kok ra mikir napa mboten kacau. Wong-wong kabeh nak ndonga nyuwun rezeki ingkang kathah. Mboten enten njaluk rezeki gedhi mawon Gusti, enten. Wis kajilah kula nak ndonga nyuwun rezeki ingkang. Ditakoki kali Pak Kaji kagem napa, Bu? Nun? Nun? Upama sing njaluk sing lanang rada pantes. Nggo golek bojo dobel. Kopiar lagi. Maksude wonten cerita wong nak bojone telu iku angel mlebu neraka. Kabare lho nggih. Ibu-ibu rasah ngamuk sik. Mbok jujung telek. Lho, aku cerita mbek bolaku kok. Nek sampean ora geduke ya kondur le. Mboten. Kula guyon. Kula niku ndamel cerita ana wong do gegeran mergo nak bojone dobel kok ning kene napa kok saged aman saka neraka. Mergo sing bucu pertama mangkel. Mangkel lapor polisi, polisi jare. Lapor malaikat. Terus mek dicemplungno neraka, bojone sing siji teko. Lho. Sampeyan sinten? Malaikat. Lho, lah bojoku mbok goreng ndi? Mek tak cemplungno neraka. Lha opo? Mergo gelakno bojone sing tuwa. Lho, kok ngerti nak gelakno kowe wis tau rabi dikonno malaikat. Aku sing anu wae ora apa-apa kok. Berarti aku apik apa ora aku ora gelakno bojoku. Ya ape, lha aku terus desa ndi? Ya swarga bojoku ngrene. Ana sewu, mbawan rokoke napa niku, Pak? Non? Jane kan di Samsu. Ana angkone majene wedule cewek rube. Guyon, Bu. Ngene iki iso panitia tetep dikopyok. Aja ngundang caiku. Ora apa-apa, golek ganjaran kiai niku mboten mulang tok. Kiai mboten enten pertemuan enten golek ganjaran. Sing ora kiai ya bingung. Kaya prai rong taun, malah enak guyon karo bunyi.
Ngene dirasani kiai kok mesti anake akeh, ndak ora tau. Pun balik-balik nggih. Nggih. Lah niki emut mati niku salah satu nasihat yang unggulan. Nasihat cuma dua. Apa itu? Nasihat ape karo elek? Ono ono nasihat elek. Mau ido sayyiah ngono ya. Sorry. Iki seragam kok ora enak kabeh. Iku dadakan. Sambatan lah ya seragam mah. Ketek kok nyepelene sing di omah. Lha iki jenenge apa kadre? Jenenge apa? Alamin. Ketek ora enak. Jenenge kadre kok aja bangsa ngono. Neng, ngono jamuro, jamaah muji Rasul. Lah kok ora mbok tambahi jamunira, jamaah muji ra niru. Lah muji tak ya ketunggale. Jamuna, jamaah muji Nabi. Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah, lego aku. Uang dulu uang kok dah susah, Masya Allah. Ana udan geremeng. Udan siti geremeng. Mereka ingatan. Dan rembang dereng tandur. Dereng tandur kok dah cerita dan ngarepku lah. Ya tak piek toh. Cerita aja yang ngarepku. Sawai garing. Lalu kok nandur sapa aku. Lalu aku lalapur Gusti Allah. Udah ini peringatan Recep. Diparingi HP. Salat iku ora HP lek. Wong namere kedah. Namere niku bola kula mergo bono sinara weci tak tambahi rong nomer. Nyambung mboten? Nun. Wong tak tambahi kok. Ngene jenengan 12 nggen kula 15, nyambung. Ngene jenengan 12 nggen kula 12. Belum tentu serine padha mboten. Padha 12 naming angkane diacak, nyambung. Rak seri ini podoan podo gak? Nyambung betul. Mas podo do. Belum tentu. Enten baterai ini betul. Ana sinyale. Mulai dah. Mas ngerti ngono pak. Dungo kok rada dipikir. Gumun aku. Gusti nyuwun rezeki sing kata. Sebelah yang ngono. Lah kira-kira sak kecamatan Gembong dituruti kabeh. Rezekine wong siji duwe sak triliun. Duwe mobil bis kabeh. Duwe slender kabeh. Liwat pundi. Kyai-kyai warane mboten ngono. Ndonga niku ngibah. Wong ndonga kok ngenteni aku ndonga kok ora teko-teko. Lha iku ra recehan. Mboten enten wali ngoten niku. Leres. Wali nak ndonga niku mergo ngibadah. Nak ngibadah dados wasilah. Wali silah tembuse ghoyah. Ghoyahe wong ibadah ridane Gusti Allah Ta'ala. Ana kumpulan iki wasilah. Walaupun nek wasilah mboten iso mengongkok. Ngongkok ngertos. Ana tukaran gegeran mek padha islame kok jare alasane rebutan swarga. Percaya mboten? Percaya mboten? Mboten. Nek rebutan swarga iku mboten gegeran. Dasalah kiai kok kumpul jamaah, ora domoh ngimami. Sampeyan nae, nggih? Nggih mboten. Kula niku tau ngimami ten leteh bawahan. Makmume sinten Mbah Kiai Sahal, Kiai Syahid, Kiai Khalil, Kiai Mustafa, imame kuwo. Mergo do mong imami, terus kula dicekel cek dijono. Ya Allah ge. Mbok kari-kari kok piye wong kok iso do galak-galak niki ge. Ngene sithik ora antuk, ngene sithik janam. Ge, non? Non? Sampeyan tidak rembukan. Nuwun sewu sing pun haji, ampun terpancing sosmed, sosmed, mod, apa? Sosmed, medsos. Wes, alung buka muskap kepepetin, buka muskap tok. Mana dibiak di buka itu? Kalau dikritik nganjur nom buka tok, itu di lok-lok nawang. Jari kiai lah, kiai lah sing undang nak protokol lah. Beten kulan jalo lah. Lu nanggeng. Kalau nganjur nom buka muskap mawon, buka tok. Niku do urung karuan gelem kula dilokno. Lah kula ndek patok anu wong kuwi nek kadung buka, suwe-suwe kepengin. Niki tak buka kepengin. Nganten anyar gris malam pertama. Napa nate wonten dibuka terus ditutup. Enten mboten? Buka ae mah maju. Saiki ra ngoten ae. Napa ora niru Kanjeng Nabi bid'ah. Napa zaman Kanjeng Nabi enten ngaos terus ana kaki tiga? Berarti B.
bid'ah. Nah bid'ah dolalah, nah dolalah binar, berarti panitiane kecemplung neraka. Wong saiki mun sing kiai-kiai ora tau, Kanjeng Nabi ndak pernah gitu. Leres. Kanjeng Nabi alus napa galak? Wau kula kaya garis besar. Kanjeng Nabi adalah manusia yang paham manusia. Jamaah kok cara mriki kok mendung. Kok menangi Kanjeng Nabi, mboten mungkin terus mau surat sing panjang, mesti ina atau ina. Wong kula nang omah manut ngoten kok. Walau dolin langsung jengking. Bare bojoku takok, kenapa tadi tidak baca surat? Apa lupa? Gak, pepeanku kuatir kudanan. Iki jarani guyon. Pun sampean diceni ya. Ajarane Kanjeng Nabi sing angel budi. Nen? Posos. Saure kan mepet subuh, leres. Mergo wong. Kaprahe wong niku sedina kepengin rodok. Gayane kan dilokno. Wis, bu sahur kok mepet subuh, sarapan. Ame pamer pinter, pamer goblok. Maghrib nyepetno buka napa ngundur buka sing tok bonus takjilul futur. Umume wong sedina ora mangan. Yuk kepengen dang telep, napa kepengen mundur. Nah, ono sing gaya, sholat sik, ame ngakali moro tuane. Jika buka ten, Allah, takbirin deh kaya pelatih pencak silat PSAT. Allah. Rekoso, ono sak takbir, Allah. Ngantek jengking, sesu narana wong, ngantek ngonol keplai, bro. Ya, biasa mawan nggih. Kekeluargaan kok njogo niru Kanjeng Nabi padha wonge aman. Garwane kok ora entuk dhuwit. Aja ditakoki wong ketok ora nyambuke. Ora usah takoki nek digurungono tangga. Mas, nek mau nyambut gawe entuk apa? Nek perlu ditutupi wis kaji kok. Bu, garwane jenengan kok nyambut gawe napa bojo kula kula dikai dhuwit mawon maha. Kan gaya lek. Nggih. Kala-kala untuk menangkal nafsu garwane jak ngelencer ning toko emas. Niki tak lakoni mbawan. Bojo kula tak delok ning toko emas ku biasa. Ora tuku delok kok. Kan? Tapi wong Rembang kan kertas nak kula sugih. Semua kiai mesti sugih. Ampun cilik ati. Enten kiai merengut sumpek enten. Ana kiai kok ketok susah tak pecat susah. Lho, soalé mangke ana umat sowan. Bawan kula susah mbah, aku malah nemen nek jongono. Enten kiai ngono. Kula iku anggal dina kok ditawani omah gorong miliar. Malah sing ngarani sugih iku sing meh nawani omah. Kula ya wis diarani sugih, ya tetep tak nyang. 2 miliar tak nyang 700 tetep ora dikekno. Ono ndek koperasi, jare koperasi ora iso bangkrut. Moro ten yen kula. Lain kali ono tawane, anak kula tak undang. Anak kula tak undang, kamu tak jawab pindah mau, ndak mau lho sampean krungu. Nek tak tuku tak nggo apa? Masa kon golek bojone aku. Ngaten nggih, Bu. Iki nutupi hawa nafsu. Ramlan iki menjelang Ramadan donga nggih, tak mundha donga le. Mpun. Donga aku terus kok mpun jare. Non, berarti di bojo kumpuli sepisan to. Saiki ganti akale wae. Nikahan nganggo virtual untuk ana sing takok kula. Nikahan lewat virtual sah mboten iki. Nek upama sah, ya besok bojone aja dikumpulno. Kumpule kudu virtual. Ana kaji virtual, nggih. Lon, gelatake ra karo. Kaji kok liwat virtual goblok kok dipamerno wong iman. Ngene ya dicanggapi kok. Mboten usah, Bu. Bu. Nak mboten ngertos mboten usah komentar. Wala takfu ma laisa laka bi'il inna sam'a wal absara wal afidah. Non ora ngoten e, besok akan diminta pertanggungjawaban. Iki batasnya jam pinten iki? Non yo sak karepku ah, kok dibatasi kaya kuli macul ae. Sampeyan tak pancing sithik kok kena perkara. Ngene iki sampean ana HP mesti jawabi sampean. Nen ana WA nyasar. Diwaca kok jenenge Santi.
Ya, nggih. Jadi ngaten. Kal niku mawon ada berapa nasihat yang unggulan? Dua. Yang satu anatik mampu berbicara sampai kiamat, sing nomor kali aswas somit orang iso ngomong, sing iso ngomong rupane Al Quran, yang tidak bisa ngomong rupane mati. Kerendo iku iso ngomong di bawah nggih, ngertos kerendo sing jenengan wa ila hamal ta ilal kuburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Sing menangi Mbak Bisri niku diterjemahno. Saiki aku mikol, somen aku dibikol. Saiki aku mikol, somen. Saiki aku nahlil na somen. Saiki matalil somen. Wis dientengno karo kiai, tahlilane enake mbok kok. Nggih, upama sak majelis niki walu ana tahlile. Muni cek mboten muni, asal sak majelis lho nggih. Niku ganjarane sami. Pramila nek jenengan kesel, ora usah muni. Tinggal udut. Lha kok udut? Lah duwe rokok kok. Enteng rek. Nek enteng rek. Wis digosah bareng kula, wis digosah mboten nate maca, Mbah. Tak tinggal rokokan, tapi ora ono sing takok. Paling yo ngrasani, malah apik sing dirasani yo nggih. Ono sing iki sampean dirasani wis digosah kok ora maca lembaran. Aku ngerti istighosah iku nak kepepet-pet. Lah aku ora kepepet kok. Ono ujian nasional kok istighosah. Niku matok napa mboten? Non. Kadang-kadang dicep-cepno karepe dhewe kok. Yo lak rekoso digawe-gawe dhewe. Sampeyan golek yo poso kok pati geni. Ngetos pati geni. Non, poso kok ngerawat. Ana wong dipendem 40 dina. Lah dicileki dicileki geblak lah. Warane Kanjeng Nabi mboten ngoten. Leres. Biyen pati geni. Manut dukun magrib ora entuk buka. Kon ngenteni srengenge metu gen iso mlaku nang ndur banyu. Jenengan mau mara Rembang. Mangke tak terno ring Karang Jaya. Nggo dik 10.000 kuwi lho rasa poso numpak perahu. Malah iso mbek udan. Ya Allah. Zaman ini jari ngarani zaman maju, tapi kok mundur, leres, leres. Cara-cara berpikirnya juga ngudang anak masa depan. Iku maksudnya pripun, Bu? Jong masa depan cerah. Iku maksudnya pripun? Ora yo wis. Nen? Napa aja? Urip kuwi sing enak pripun? Sawah katan apa orang di sawah? Non? Sawah kata. Mun dipikir jawaban. Jenengan sawah pinten? Umpama di sawah 100 hektar mboten derek pertemuan kaji mboten. Prei. Menah tak. Jenengan nak gadah perusahaan mboten saged mriki mboten. Muga-muga orang duwe perusahaan. Allahumma wingan ana ana tamu tolong bis, Mbah. Ten ngene kula keng Jombang. Meksa kula keng donga, barang tak angkat Allahumma akhina miskinan. Hadi demo. Ampun donga iku, lha iku dongane Kanjeng Nabi, Cek. Berarti nek ora donga iku enak lho, kan? Kula niku isine ayem tok. Kan? Sing di bis barang ku nalika ana pandemi ngelu napa mboten? Ngelu. Sing ra duwe malah entuk ndok. Enak pundi? Mesti kandhani kiyaine ya ana yene donya niki nggih iman niki nak disigar biak sing sepalih niki syukur sing sepalih niku sabar sami iki ra mergo botole kon Semar ngono wong dute kathah keturutan kabeh mboten mungkin menah eling ngomong kula nggih wong sugih jari keturutan sedaya mungkin mboten mboten wong sugih-sugih kula ndek kanca kathah ndek bis 10 ndek kapal. Niku mangan sate mboten wani. Mangane sego jagung. Ya tak guyu seklelole gung wak bayan. Sego jagung aku ra doyan. Lho ngoten iki enak uripe. Bu. Wong macul nate pireng ana wong macul masuk angin ning
mangane sego disorot srengenge anget-anget sithik. Glegeke niku rong RT krungu kabeh. Ana wong sugih nggawa tas, dibuka iki napa? Pil. Ya Allah. Mangane niku sego jagung ora wani lawuh. Lah ngono urip nggo apa? Ramuk sawang sinawang lah. Jarene tuku keturunan. Kula pun mbuktekno dawuh Allah Taala, niki tak jujuk nggih. Sing innalladzina qalu rabbunallahi wingkinge. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Walakum fiha ma tad'un nuzulam min ghafurir rahim. Naten ngene swarga niku sedaya enten. Naten donya ana duren wae jenenge duren pe. Adakah duren Bagong tak boronge? Oh, ngoten lho. Sing yakin memberi mangke pencerahan kanca-kanca mboten jenengan, jenengan kaji wis api-api. Kula niku biasa jagongi wong ngono, tek ngono ae. Kula dijak bocah kula sing Semarang, ana rumah makan jarene komplit Pak Manuk. Kula gampang, aku njaluk gorengan manuk perkutut. Kula golek botokan anakan bandeng ora ana. Ngoten lho, ya ampun cilik ati. Leres, Mbah. Jeng ayem. Lah, swarga pramila kula nalika dilokno ten Jombang perkara rokok. Kula ya guyu tok. Pidatone keri njaluk dhisik. Wonge gedhe dhuwur serbanan jubahan. Lah kula mok cilikan bloko ngene. Kula udak tutut kate. Wah kon dhuwur plek. Ya recep. Langsung cerita ana ngimpi ning jero swarga ana rokoke Samsung mewudut oreke ora ono. Wah wong rame. Maksude kan nyumet nek neraka. Aku wis tak genjot terus ae. Aku wong meleteh rembang ate. Aku lha jawabane kan enteng. Wong swarga kok diimpekno, berarti ora tau mondok. Swarga iku malah ainarat. Wala udhuna sami'at wala khatara ala qalbi basar dikrentekno mboten satu. Apa meneh kok ora ana korek? Bakune kias gembong piye? Nyun. Wah kacau. Yen terangno wong ya ora menarik ah. Leres. Wong sing menahan zina niku disiapno widodari 50.000. Ngoten nek dibayangno donya ora kacau. Lah terus 50.000 iku carane nyi jam pira? Alamnya sudah berubah. Pramila nek ana talken diwaos. Nah, nek mangke nonton kanca nggih. Iku kadang-kadang kiai dikonokno. Nek kiai sepuh ngoten, mboten kersa jawab ora perlu. Sing jawab ya sing ngene-ngene iki ae. Anak muda betul. Oh, sing biasa nyanyi halal waton, halal waton, halal waton. Ben waton. Wala takun. Inadu. Komando cawe dok melok nyanyi-nyanyi kok lagune ora ngono ya lucu. Halal waton ya halal waton lemes inadu lho kae inadu gerak patayat ngelus-ngelus banser sing bangkit apane. Iki kadang-kadang do lucu-lucu kabeh ditokno wonten bagane piyambak lagu maras yo sing keras. Bu jajal nyarek gendera dilagokno iku lucu mboten, Bang? Indonesia tanah airku karo ngerek gendera. Tanah kumpa di sanalah aku ber jadi Bandung. Sing upacara monggo. Ya Allah, guys, menyongsong Ramadan gue kalau mau ambil pelajaran di antara niki pun dobel. Pelajaran Quran nggih entuk apa ora wonten tahlile le. Lah menawa tahlil dikira-kira, wau Kanjeng Nabi uwong ya iso sing ngadepi wong, iso nguwongno khotbah bareng nggih ngoten. Pramila kula dikei panggonan dhuwur gen kula iso nguwongno wong. Kula ndelok rono-rono iku nek wis ana sing ngene-ngene, kula wajib leren. Sing ngene-ngene wis bosen nyawang kula. Pramila khotbah Jumat dipasang mim. Ngono kok malah ditakon. Pasang mimbar iku ana dalile ana, kula iku ana nan. Dalile ten pundi? Ya nggo nyawang dapurmu ngono kok. Maksude piye? Nek kowe wis ketok ngantuk, Pak Khotib wajib leren.
sesuk ijone Jumatan nek. Nak dumbarna terus iso mblangkrah kon dindi. Model Jakarta, aulia iku nak cara Mahmus manane bola, tapi nak Jakarta manane gubernur. Saman kae srali. Saiki usume debrengok-debrengok kaya manuk. Prato ta nek, Den? Don? Wes es ngelung-ngelung. Mpun nggih, Bu? Bu mpun nggih? Pripun? Biasane sing terus ku wedok. Sing lanang. Mpun, ampun. Kula ora nggih conto Kanjeng Nabi munggah medhun nyuwun korting lah. Nek kantun gangsal iki lak munggah medhun ping 9. Jenengan kiat semengi munggah medhun ping 9. Munggah niku lho maksude ado. Nggih. Pun kula namung mekaten nyuwun pangapunten pol. Niku dalane tak kira ijo kaya wingenane, Mbah. Masyaallah kula merem. Padahal kula mobilnya wis dhuwur. Ngerti ana ngene nek nggowo dokar aku. Iya mesti ngene dunya. Tapi ten Indonesia seneng, Bu nggih. Indonesia itu yang tidak dimiliki oleh Mekah. Pengajian kok antek ana wit tekan Kemlawi niku ra. Kira-kira swarga pindah lah. Wong Arab mriki niku. Indonesia jannah, dianggani sekitah minal jannah. Indonesia itu sepotong dari surga. Wong jeruk kaya ana jeruk pamelo, leres. Aku nandur kok mati terus iki sebabe napa? Non? Ora pati iso. Apa wong mriki ya do iso? Jare napa? Degan kopyar ya ngono. Jare klarase ora entuk dijipuk, nggih. Ndek ngit kon ngetokno, tak ketokno malah dijebol luwak. Mas, ngeten ku wong Arab kok masyaallah, nggih. Tenggene Mekah nak ngantek ana ngene ngantek kiamat. Enten mboten? Masyaallah. Seneng nggih. Mulane disanjung nyanyian biyen Indonesia. Ribet. Bu, apal sampean? Bu. Indonesia tanah yang mulia, tanah kita yang kaya. Apal sampean? Di sanalah aku berdiri untuk selama Indonesia. Terus nih, tanah pusaka, pusaka kita. Bisa ini ngucanam kok. Marilah kita mendoa Indonesia bahagia. Keliru apa-apa ratu sok. Karena polisi ya. Nek saiki kan ora ngono nyanyi Masya Allah Indonesia Numbararaku tercinta. Nyanyi Bambos gunung-gunung kok wis dontek biyen ku dadi indah nggih. Gunung, lembah, kota, sungai-sungai dan bangunan menambah menara Indonesia. Dari Mbak Mus, ngono kayu jati, mbok dijipuki dienggo omah wae sak cukupe. Dikethoki kabeh digawa nek njaba. Ngene ta lho. Wong kok rakuse kono. Non? Non? Untung iki ana jamaah IPH lho. Mun pangapunten 4:30 ae. Insyaallah. Non? Aku muni 4:30. 9:30 ke Mbak, jam loro. Ini mau sing donga Mbah Imam. Sampan rasa tidak aku takut kiai yo. Sampan yo kiai. Ya Allah ya Al-Fatihah. Rabbana al-Fatihah. Wali-wali dina ila hayyina wali majistina wali hadina wali khaybina zukunina wali lazina hayyina wali jami'il mahu. Allahumma la tubarak jam'ana hadha illa bidhambi mabhura sa'il mashkun hamil sa'il mabhura khabir na ujwa billah. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balikna ramadhan. Allahumma si'al baltatana indonesia baltatan tayyibatan tajribi haqqa musun hufu. Allahumma kshifana wa ya Allahumma nazina minal bala' wal wabak wa sya'atan fital mahma sya'il. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعل جماعتنا ايبيا اي جماعه
Ya Allah, jamaatan mubarakatan nafi'atan salimatan minad dunya ilal jannah, wa alif baina qulubina ya Allah kama alafta baina qulubi al jannah, wa alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zami wa wilayati kama alafta baina qulubi al jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ali fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan panapunten wallahu waliy taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamalan mafin sendai masyafin min sanai الشرف آدي ويدان سعيدادي بدري تجايا زين جمالك ما في سنين مشى في من صلوعين الشرف آدي ويدان rindu jaya zin umuram qalbi bi hubbi ka mungaram ya mustafa al mukarram ya Rasul Allah mukarram qalbi bihubbika mukarram ya Mustafa al mukarram ya Rasul Allah mukarram qalbi bihubbika mukarram ya Mustafa al mukarram ya Rasul Allah mukarram qalbi bihubbika mukarram ya Mustafa al mukarram ya Rasul Allah qalbi bihubbika mukarram ya Mustafa al mukarram ya Rasul Allah jamalan ma fi sinin ma shafin misru'in azar fuadi wizanu idani badrin tujo yasin jamalan ma fi sinin ma shafin misru'in أنشر فؤادي ويدك سويتادي بدري تجا يا زين إنت حبيبي أراك وارضاك تغرق بنا طه
Terima kasih.